sang saya dalwaras abyor sorot lintang kangku medap tete sonya matya ratri lumrang kandaning pos beta kareng jaman putyanira sang dwija warombrong lir swaraning madu branta manungsung sarining gembang mplek-mplek ketepung kamare Petruk kok Petruk nyetel radio. Ha iya. Petruk setel-setelane bangsa walang kekek, jangkrik genggong ngono kuwi. Ha iya. Wah. Piye, Truk? Kang Gareng. Lho. Piye sing dirasake apane? Mbuh. Tak rasake kok ora urip-urip. Lho. Apane? Oh diobahke ra keneng ki? Weh. Mbok coba periksa. Obat kerenek obat sing mandi Kang Gareng. Ya, iki men tembange diteruske ya, Truk. Heeh. Lamun, sapa lha iki? Menengah. Lamun tiba Truk. Sing nyari ki Petruk ora Gareng. Oh ya. Sorry kaya. Piye, Truk? Ki ditiliki kakak, ditiliki adine. Ayo tangi. Ora kaya ngono kuwi. Ayo. Ana wong lara kok meja ning soda gembira. Ki sing gawe sapa, ora? Sapa sing gawe, ora? Aku mau pesen GoFood. Wow. Nek
ngono iki ra lara, nyatane iso pesen nyekel HP barang ngono kok. Aku ki lara ya Kang ora lumpuh. Weh. Iso nyekel HP, iso ndelok, iso ngrungokke. Ya lah ning ra ya ora lumrah ta ya. Kek kowe iki dhuwit ya saka ngendi? Dhuwit dalan kur garing ngrayoke kok. Dek jamakne. Wes, Truk, wes. Iki aku tekan kene, iki gara-gara iki lho, Truk, ora ben-ben. Iya. Nang ya mong le awake dhewe le gojak ora ning ora mbosik sementara. Iya. Dalane ditutup kae mau ditandani kok. Iya. Heeh. Ha iki ning omahmu sik le gara-gara ora apa-apa. Iya. Iki saklare lampune ndi to, Truk? Adek peteng timen ana omah. Aku wis 3 sasi rong bayar pajak kali. Dadi dipedhot. Sak kene. Lah ya ora apa-apa Karang. Wong rekoso. Heeh. Wah, jan iki ngene ya, Truk. Engko mbangane kowe penasaran. Piye Dik Bagong? Ah, engko tak omongi. Sing penting iki do tetembangan sik. Iya. Ben nek kowe seneng terhibur atine, ora ngrasake lara terus. Ngrungokke suara-suara sinden, tak setelke radio ya, Truk. Iya. 9 tambah 9 pira, Truk? Swadesi ya Diroka. Lambene nah. Iya. Ayo, Reng, tetembangan, Reng. Ya. Karo ibu-ibu Aranggana. Ya. Apa harapan? Montor-montor cilik kan judulnya apa kayak? Motor cilik kaya motor GP. Motor GP. Montor-montor cilik. Ana komplite kok, Reng. Ha iya. Wis kono mangsa bareng karo mbak-mbak. Ha iya. Ki mau ana pamundutan apa iki? Sesideman. Oh iya. Ben dilakoni karo mbak-mbak. Ha iya. Mbak ibu-ibu Aranggana. Ya. Mau kuwi sing anu ki ya putrana Sumantara. Ha iki ngene ya, Truk. Wah, jan iki udute sapa ya sing murah ki. Ngece murah, Gong. Ora ngece lho aku ambune wah jan wis. Iya. Nek es teh mono nyegeri. Ngemarai ngeplong. Ha iya. Reader. Wah, balik. Ana sapa? Ana Mbak Anggi. Ya. Tak gawake jineman ya, Truk. Manut. Heeh. Jineman apa arepan kowe? Apa njaluk Mbak Anggi sing nembang? Anu wae le. Apa? Jineman. Lali janjine kok jineman. Jineman sari roti. Yes. Jineman sari roti iki. Sari roti. Tetot. Anu wae Petruk wis senengane jineman Mendes. Ayo kuwi aku lali judule. Ah iya. Apal ora wonge? Ora hafal. Ya apa? Wis ge apa ngono lah. Aku manut sing penting jineman. Oke, Truk, sing penting jineman. Ya. Spesial apa ora? Ndoke loro. Manut. Ayo Mbak Anggi iki ben Petruk. Kuwi lek ngregesi awake gek kacek. Coba to mbok digagas. Ana wong lara kok meja ning sate ayam. Ki sapa sing tuku? Iki mau bakul sayur ngeteri aku. Sapa bakul sayur? Bojone Kopir. Wo. Ngeteri aku sate lontong le. Wah, alhamdulillah matur nuwun. Ya syukur nek ana sing peduli. Iya. Apa Mbak Anggi? Apa Mbak Anggi sing slendro wae Mbak Anggi. Oh, slendro. Slendro. Napa nggih? Apa? Apa kinjeng ali-ali? Iki apa? Jineman apa jiman kinjeng ali-ali?
anu mawon. Napa? Klambi lurik mawon. Oh, kambi lurik. Ah ya kuwi apik. Iya. Lurik kaya jarike Mbak Lala Ati lah kae mau. Petruk ki mencurigakan. Mencurigakan piye? Awang lara kok. Aku ndelok streaming. Oh, ndelok streaming. Senengane kok ora. Enggak Mbak Anggi. Ah, gimana? Ngapa wae ki? Yo. Dadi sorak ini ku lho jenengan ki. Hah? Ah, disurakno aku ora krasa kok. Kok ngono? Oh, ngambu apa-apa wae ora mambu kok. Kok cacal kene? Apa to kowe cacal? Heeh, mangga Mbak Anggi. Aku maneh. Iso ganggu to, Truk? Li apa? Aku mau klambi lurik kok li. Tak kira nek jeneng kula. Sapa kuwi? Petrel. Oh. Pantes luwes polatane dasare mas kuning nang mokiring sripat sripit lembene Iya, benak. Catetan. Truk, meneng, Truk. Iya. Sampun. Oh, piye, Truk? Nyamleng tenan suarane. Sapa ki mau? Mbak Anggi. Woi. Dasare sing ngendang dalange serpeng. Ah iya. Tambak wah jan kowe iki wah ora. Oh, tak kira. Heeh. Iki saja neka-neka ta, Truk, aku malah deg-degan. Ora apa-apa. Mbok jajal aku tak krungu kendangane Mas Juwang. Woi, apik. Apik kene takon ngendang apik. Wah, dhisik tau takon ngendangi bocah gondol wewe, blek-blek pi, blek-blek pi. Langsung ketemu Pak, Truk. Heeh to. Heeh. Jan mandi tenan. Ha iya,
Sing marahi muni iso blek-blek ketipek ngono iki ora kok kendange. Lawane Kuwi lho nek kiwir-kiwir. Blek ketipek. Ketaplek. Iya, karang kembaran ya. Iya. Suneo. Suneo. Borneo daraya. Arep kowe request apa neh, Tru? Iki mumpung cepak kabeh iki mumpung cemawis kabeh apa karepan? Aku manut wae le. Sing gayeng-gayeng. Oh iya, ke anu mau. Serageran ya, Truk? Iya. Kadung tresno ya, Truk? Iya. Kengko mergane kelakon rabi, Truk. Alhamdulillah. Piye le musuhan ning Ndorowati le? Ha iki ngene, Sinuwun Ndorowati ngendika. Waton kowe iki iso gawe srana kondure senjata cakra, kowe kelakon rabi kok karo Purantawati. Duh, kek piye nek ngono ki? Oh, piye ngono ki ta? Lho, budidaya ta, Truk. Wong ki diwenangake budidaya, diwajibke budidaya. Aku ora ero senjata cakra nendi. Ha, goleki, nek ira sasat ora ngakon kowe. Bocah SDM rendah. Padha aku. Iya. Heeh. Sapa, Truk, sing kon nembang, Truk? Mbak Yanti. Zanti. Kuwi penggemarmu kuwi. Sukir kuwi koyoke. Ayo Mbak Yanti. Ayo, heeh. Jumeneng Mbak Yanti. Heh? Akiwat to. Awal aku kowe watukan sewengi sulak ngecipris. Gerba apa? Rina wengi dadi ati. Aku wis sampean. Sabar, Reng. Sabar, Reng. Sabar apa? Aja dipisah. Monggo Mbak Yanti. Jumeneng Mbak Yanti. Iya. Ben tanja. Iya, heeh. Susuk. Sugeng dalu. Enjang. Enjang. Mbak siapa? Mbak Zanti. Oh, watuk padha aku. Nggih. Ana kancane. Zanti wae. Nggih. Ayem kula nek ana kancane. Lah iya. Tegese ra dheweke. Oh, Wah, Allah. Rena wangi. Langsung. Oh iya. Heeh. Ya mesake aku barang, Ha iya. Lamat wis katon tejane yen mbah brangkatan mancara kang mas wirakene sinawan yen dasang
Piye, Truk? Penak. Sing penak apane? Wis samu barang lir. Woe. Disawang ya. Kepripun disawang? Hah? Disawang. Disawang marai watu. Oh, lawe nyawang kono watuk dadi nular. Sapa sing muni marai mblenek? Wah. Wala ora ngrasake kowe. Ayo. Ayo Mbak Zanti. Bacaane salah asri Wajar mangan wae ket mau mangan. Nah, ya ora apa-apa ngelih kok ya. Panet. Ayo. bacaane salah asri drobat Sembah nuwun. Matur nuwun nggih Mbak Santi. Nggih, Mas Dah. Petruk iki ya Allah. Wow. Petruk ki ora. Kowe nek tak dudu sing siji iki nek, wah kowe genah. Sing saka pathuk apa? Heeh. As, ora. Ora wae. Terima pilih pariem. Wah. Nek sekelasku lho. Wah, jan kowe iki ora anjur ngono kuwi ta, Truk, ora. Ayo, arek tembang apa neh kowe, Truk? Arep njaluk request tembang apa? Aku wis manut wae. Heeh.
Mangke ana pamundutan, apa putra Nuswantara ya dipinangkani. Iya. Sapa sing kon minangkani? Ayo Mbak, anu no. Nah nek rumangsaku nek gadang anak sing apik kuwi ya panjenengane Mbak Anggi utawa Mbak Niken. Ngono. Heeh. Nek kuwi iki tak kira kok anak-anake bakal dadi turas gendro. Ha iki. Ora ngono kuwi to Le. Ayo Mbak Niken. Ha iya, nganggo bawa ya anak kucing. Iki. Nek ngutang dicengkiwing sirahe kok. Mbon, kula los-los kok. Wah, dilus-lus. Heeh. Ben bobok. Ben bubuk. Timban. Dilus-lus malah tangi. Ayo Mbak Nik kan. Ngadeg napa lungguh? Ah, wis lingguh wae wis marai ngadeg kok. Kok gampang men lho. Ya ora apa-apa. Enggak. Anakku sing bagus dhewe besok pinter Iki saya enak iki. Heeh. Aku nek ngerti wonge asline wah, genah. Bintang tamu Ipuk Wedang dhewe ya iki. Mas Pinto Dewa. Mas Pinto Dewa. Yen wis bisa nyambut gawe Aku diam tolah-toleh bergerak nyolong teh. Ha iya. kudu mlaku sabenere. Cobane. Ya, ayo, saya apa ben penak. Cep meneng giranakku aja pijar nangis wae anakku sing bagus
Pepundan Salang. Ha iya. Ki Jumpana. Ha iya. Mangku wanita 5. Apane kok. Ayo. Bela. Sepuh ngentane kok randang dilebok-lebokke. Yo Lagune. tutut sik. Ben awet ngono. Swantara subur makmur. Ki mau suwan apa, Gong? Suwan srepek. Oh iya. Tak tung tung dung tang tak tang dung. Tung tung. Ha iya. Matur nuwun Kang Garing. Arep nembang poneh. Manut. Si kuwi sapa kuwi gendrone kuwi kon nembang. Ya. Ayo ngadeg Mbak sapa Mbak Via? Ayo ngadeg. Karo Kempul ya. Dal tak jlang rena. Tak gak maju tak kendangan ini tanda tan ayo maju. Ya, cari padahal. Wingi wis kangsen kok ya Mas, lah wingi lak prei to kono. Heeh. Gak ayo. Wah, tiru. Gak ayo. Tembang, heeh. Nembang apa nek Caping karo gunung, iki? caping gunung. Ayo, Oh caping iya gunung. cengkoke apik banget. Apik nek caping gunung. Saben bengi nyawang. Wah, aku ra iso nek kon ira. Pripun Mas Da? Hai, pripun kabare Mas Kimbul? Sae alhamdulillah sehat. Pun sehat. Nggih, alhamdulillah. Oh. Iya, Rohani jasmani diajeng sehat ngono lho sing romantis. Nggih. Ikete buka sih, Mboten ikete. sah, mboten sah. Bagus kok. Coba. Eh? Mboten sah. Ayo delok to. Wah, iya. Mboten. Katene dalane tuma. Kuwi dalan sacak kok. Niki kan pripun Mas Da? Anu nembang, Nembang. caping gunung. Aduh, ya iki wis. Mati kowe kan nembang iki. Sare Dik. Lah sing nembangke sampeyan kok. Bawa nganggo bawa. Lho nganggo bawa. Saben bengi Caping gunung. caping gunung. Wah. Ora delok ora pirune. Niki kilaf sing miru e. Saben Saben bengi. Wah. Aki saben bengi es gembeleng kaya ngono kuwi.
Ayo. Nyawa. Nyawang kona Segrek. Nyalot. Mundur Mas. Hah? Mundur. Kurang dhuwur. Iso nyolot jebulane yo. Kurang dhuwur kuwi. Gentosan ndak Via. Enggak. Gandeng di Kowe gandeng. mengke nek pun nyanyi mawon. Walah, ayo saiki to ya romantis iki. Kalau mongso ki yo kang ora. Walah, gayamu pun. Iya, monggo. Wong akeh orane kok. Lah ora tau malan ki. Ora tau ta? Ora tau. Yo yo. Ayo, Dek. Yen memejeng Ayo. amung karo jenar kuning. Heeh. Mboten sana mati ngisor. Mboten sana mati ngisor. Ora Bu, jadi ngapunten nih. bayar lho iki. Bayar. Iya iya kek. Alah, bomben. Ayo. Bu, Sisan dituku lah. Mboten. Digandeng. Mboten sah. Niki namine Mas Kimpul, Pak, Bu. Nggih. Sampean? Via toh. Heeh. Kembang wae weton. Gunung Pacitan. Ka- Pacitan arek ka apa? Mboten tebe to? Hah? Pacitan. Ora. Oh, nggih. Iki pacitan ki manganan. Oh, Pacitan Jawa Timur. Guyu-guyu. Karo dikeploki. Biasa. Ngono kae iki fansmu kae iki Fans. ngono-ngono ki. Asli Dudu Meri. Pacitan. Pacitan Sarwi Ros. Hop. Ngerti ra, Dik? Pripun? Lali aku. Rasido. Ya ora apa-apa to muni Dek to. Rasido. Lah ya sepuh sampean ta. Yo. Iya. Ya iya ngono wae wong ya iya. Iya. Wong pun sepuh Yo. kok. Yo masalah umurnya anu, Dik. Asine iki hanya sebuah angka dari kelahiran. Sebuah angka. Umurnya hanya sebuah angka dari kelahiran. Heeh. Nah, masalah nom. Kalau leluhur. Ya. Lanjut ini. Panas. Ngono. sih? Heng. Panas. Heng. Angan.
Panas. Kowe mau nek kepengin maju rupiah ki ngomong, aja ki gandeng aku maju ki ngono ki lho. Sapa to ki mau? Mas Juang. Oh. Arek nyawer po? Ora. Ora ndelok endi-endi, eneng apane? Oh, arek mbayari bros. Bros manyar. Ya iya, Dik. Apik. Lah nek kok telu ono bros. Hah? Oh siji. Telu. Siji. Telu. Siji Mas. Telu. Siji maksudnya. Dite sapa? Paningale. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Oh, nganggo mine. Wah, apik ngono ora. Sing Sae ya, Pak Bu. Miner barang. panas udan panas. Sing kok bendung ya. Wae. Ya ora. Ya ora apa. Kowe watune aling-aling capek Gandeng. gunung Gunung. Digandeng. Jula-juli. Jula-juli. cekap semonten kidungan kula. Apa? Ora iso Mas, ora iso. Apa kuwi? Ora iso aku nek jula-juli. Nah, kudu iso. Jula-juli. Kudu Jula iso. Juli. Kudu iso. Sore-sore. Nek jula-juli ora iso, soalnya iki saya Agustus. Besok ngenteni Juli. Iso. Wes ngece. Najan Ora urung. Jula-juli. mboten saged. Bisa. Regandeng ngangkut tebu. Misale apa Ya. ngono lah. Nek beli dusun. Ki ayo. Mboten saged, Mas. Alah apa neh? Nang Mojosari tuku dolanan. Apa ngono terusane gawe dhewe. Ora iso push up wis. Ora apa. Heeh, ya wis push up wae saiki. Coba ayo. Pak Tani nandur bayem, selo martani, ayem tentrem. Terus. Nano. Ayo. Kalun. Hop. Anu Mas ada, soalnya nek ora apa-apa ki nek ora nggon-gonane dadi ya ngapunten. Ayo gon. Alah gayamu. Kuwi ki duwene ki ya gur siji kuwi mau Nggih, tok. nggih. Dadi kula tak buka mawon, dadi kula buka. Ya kalau mongso. Ora apa-apa duwene ya gur siji tok. Siji wae lowong kuwi mau. Wah, iya. Lancar. Siji wae le nemu kak. Ya apa-apa ki ora kaya nek gur siji. Dadi setia tuh selamanya. Ya iya. Dadi kayak Mas Oh, iya, tulis iya, lho, iya. gur siji. Siji kono. Ora. Kian. Ora ndrawasi. Boten. Dramas. Monggo. Boten. Kuekrek lho. Monggo Mbak Pia. Nadyan ada. Nadyan wadon serta Ora bisa ngono.
Bawane mawon gimana? Ah wis ora. Ayo. Mboten. Nek pengen 150 ya sak tembange. Oh nggih. Sak tembange nggo bayar iki. Iya. Iya, siap. Apa to sing aku kuwi? Oh, aduh. Njaluk apa-apa tak turuti waton aja njaluk sandang pangan. Jaluk mobil tak turuti. Heeh. Jaluk motor tak turuti. Sing ora kok turuti apa Truk kira-kira? tak turuti ning toko kae. Ngawur trek-trekan. Sekarang ya bakul dolanan. Yo sing penting ora dolanan nantimu, Dik. Apa ya? Masak air biar mateng. Wis. Dadi Facebooker. Sak langgame. Dek zaman perjuang Oke. jur kelingan anak lanang biyen tak openi jur saiki ono Apik yen saramu, Mas. Apik itu. Wah. Tunggale gumbine, Dik. Kedalange ora percaya. Syukur bisa nyawa gunung bisa dadi raja bene kara ilang gone padha lara
Siap, semangat nggih. Pokoke sing semangat nggih. Ya padha-padha Mas Gimbol aku ngaturke panuwun ya. Mboten sias to. Hah? Ora lah, apa sing ora sida apane? Hah? Bocah iki. Wis nyombangane ora iso turu. Iki ngene, tak jlentrehke sik, tak jarwani kok ndak salah kaprah. Ha iki sing 100 sampe sing 50 sampean. Ha iki sing 100 kekke Mbak. Ya, sampean ku wis sugih dhuwit. Kabeh iki. Bayar bros. Bros ki regane 350. Oh, 500. Heeh. Ya ngenceng sik. Wah, nggih, heeh. Petro, aku krungu kabar nek kowe lara. Lah kok iki aku tekan kene lah kok iki panganan membres iki panganane sapa? Ya panganane Petro, masa aku sing mangan, Pak. Aku ngono ra doyan. Lah piye? Apa sing dijangka karo Petro? Petro emang pengen nagih janji ya, Pak. Ben Sinuwun Ndarawati keturutan jare ngrabekke Petro. Wong nalika semana Petro tau dijanjani karo Sinuwun Ndarawati nek arep dirabekke. Ha ning ya wis ngono kuwi kok. Mareka den prayetna samurere eka balik titiane kandayane Trisunya Purnama sasiye kilar semedi tengeng latar mileng lintang Bima Sekti agene wis ana sing keraya-raya tekan negara Ndarawati bareng saiki wis cetha kepiye lek sidane arep nglakoni rabi karo Purantawati kok isih meneng wae. Petruk. Kowe iki elinga. Awake dhewe iki tedhak turune wong rekasa, awake dhewe iki ming wong ora duwe. Lah nek kowe mung jagake kaya ngono kuwi kowe mung turun angkling-angkling kepenak sila tumpang kendangan jengkul. Lah nek kowe ora mbudidaya panjang kamu ora kelakon Petro sadaro iki nek kekayuan aja sok kulino njagake awakmu aja pok dama-dama aja mbok lulu kaya ngono Petro. Ben bocah iki nek ora disadarke pikire ora mungkin iso kepiye-piye. Sing bener ngono kuwi. Wong Kurawa nganti tak rewangi geger karo Kurawa. Nganti tak rewangi rembukan karo Sinuwun Ndarawati kok Petruk ora nyambut gawe apa-apa. Kecewa. Ha iya. Tole iki rasaku kok ora kepenak. Kaya ana perkara sing nemahi negara Ngamarta. Kersaripun ayo tak derekke sowan Sinuwun Puntadewa. Semareka den prayetna sumuriris